Salah sasaran. Loh, kenapa kowe? Ya, maling kowe ya? Hah? Apa maling kowe? Nih. Apa? Ono apa? Maling. Maling, maling, di maling. Di maling. Di maling. Di maling. Di maling. Di maling. Malinge ra kecekel. Cekeo. Gue jilian ra kecekel iki nang ndi mau lu ngono iki. Melayu paling. Awas ae nek kecekel yo engko. Lho, Iki lek sadale malinge. iya le. Eri, iki lho sadale. Iya. Kecekel le. Sadale tok iki. Iya iki. Duh. Wah, Wis saiki kok sik mana larang kok. Ya sadale ya. 15 menit kurang 1 detik kemudian. Malah pakai sekali di pinggir. Terus teman. Lho, lha iki sapa? Sarenge kok padha iki nak? Iki nak. Iki nak. Mbak. Iku. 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 Lho kok iki? Lho kok dadane kontol? Salah kowe. Lah, Salah. iki dadane kontol bener. Apa ane Mas? Iya, iki salah kowe. Salah kowe. Dibuang sayang. Iki wis tak video, Bang.